Sedaya jawab salame kula nggih. Sing jawab salam kula lagi-lagi, malih-malih, lagi-lagi. Sing jawab salam kula dongakne rezekine tambah kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan wau teng mriki sampun kawit jam pinten? Jam 7. Wonten sing jam 6. Sakniki sampun jam 11. Jenengan kepengine pengajiane diluk napa suwe? Tasik kuat? Kuat. Kula cek semangate rumiyin nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Nah, gini, sekedap Mas. Melihat audien yang begini, sebagian ono sing wis pinter. Shallu ala, sing tengah-tengah kono. Jawabane shallu alaih. Ngoten nggih Bu nggih? Sampun saged? Sampun. Sekarang tak bagi dulu jadi 2 bagian. Batese kameramen iki sret. Nah, mriki regu A, mriki regu B. Regu A dulu. Shallu alaih. Sing kompak mek kene tok, kene ngowo. Oke, coba regu B. Shallu alaih. Nah, mantep iki, tepuk tangan. Ya iki bagus iki. Oh, regu A tadi belum siap. Oh, nggih. Berarti sakniki sampun siap nggih? Nah, ayo coba. Shallu alaih. Emosi. Kancane dijak kabeh ayo melok. Nggih, mboten napa-napa. Mangke sedaya jawab ngoten. Cekne setane ilang rumiyin, cekne ngantuk-ngantuk ilang rumiyin. Ngoten nggih? Yuk, ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Allah al-Islam lana dinan wa jami'ul kauni lana waqana. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Allah al-Islam wa jami'ul kauni lana waqana. Derek salam sepindah malih. Cekne jangkep 3. Dados sering kali nak wonten acara kados ngeten, biasane kan wonten sing maos Al-Qur'an, wonten sing sambutan. Penyakite wong-wong biasane nek pas ana salam ora ana sing gelem jawab, aras-arasen jawab. Padahal salam niku doa. Tenggene salam itu ada yang namanya doa. Nek kula ngucap salam tenggene jenengan, berarti kula ndongakne jenengan. Monggo. Monggo dimaknani sareng-sareng nggih. Assalamu. Nek cara maknani pondokan utawi keselamatan. Kalau bahasa Indonesianya adapun keselamatan. Alaikum. Iku tetep ing atase sira kabeh. Nek digabung semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Berarti salam itu bukan hanya sekedar ucapan, bukan hanya sekedar pembuka, bukan hanya sekedar menyapa, tapi salam niku ndonga. Gek ngucap salam niku hukume sunnah, jawab salam hukume wajib. Dados wonten kitab asmanipun kitab Al-Muwatta.
Tenggene mriku wonten tiang jaler asmanipun Ibnu Umar. Penggaweane nek ketemu kalih kancane, penggaweane nek ketemu kalih tanggane, ketemu kalih saudara sesama muslim, penggaweane ngucap salam. Tiang mriki biasanya nek ketemu kalih kancane ngucap salam nggih. Ketemu kalih tanggane assalamualaikum. Ketemu kalih kancane assalamualaikum. Tiang mriki nggih ngoten nggih? Alhamdulillah gak percaya blas. Sampai suatu ketika wonten rencangipun Ibnu Umar niki penasaran. Soalnya saben injing Ibnu Umar iki penggaweane ning pasar. Isu-isu meruput budal tenggene pasar. Lapose nek ibu-ibu biasanya berangkat tenggene pasar, biasanya kan belanja. Lah Ibnu Umar niki melebet pasar ra nggawa apa-apa, metu pasar ya ora nggawa apa-apa. Akhirnya napa? Akhirnya ana wong jenenge Tufail niki penasaran, diituti. Semerap basa diituti nggih. Diituti niku dibuntuti. Nek wong mriki napa? Oh, dituteno. Dikintili. Ditutno. Lah Ibnu Umar niki dadak ditututi kalih Tufail. Diituti penasaran, wonten napa sih teng pasar? Ternyata Ibnu Umar niki teng pasar mboten tumbas napa-napa, mboten ngedol napa-napa, mboten tawar-menawar, lan apa? Nyopoi wong pasar mung ngucap salam. Mung kepengin ngucap salam karena apa? Dia tahu doa yang baik akan kembali pada diri kita sendiri. Lah kula lo ndongakno jenengan, semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Berarti kula ndongakno jenengan selamat, jenengan ndongakne kula selamat. Maka beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge selamat. Soalnya dia apa-apa no tetep selamat. Lah Ibnu Umar niki nang pasar penggaweane ngapunten, mek jaluk donga nang gone wong-wong. Kan doa yang baik akan kembali pada diri kita sendiri. Donga sing justru cepet diijabah niku donga sing jenengan ndongakno wong tapi wonge ora ngerti. Contoh jenengan misale ndongakne kula pas wekdal ningali kula kaya ngene terus kula jenengan dongakno, kula ningali jenengan ning ati kula dongakno, tak dongakno wong kene iki duwite tambah akeh kabeh. Lah ternyata donga niki jenengan ora ngerti, nek kula dongakno jenengan, biasanya ngoten niku justru cepet diijabah. Sama halnya begini. Nate kula dingendikani kalih gurune kula. Contoh saja, misal jenengan mendoakan saben bakda salat jenengan ndongakno anak-anak se-Indonesia. Ya Allah, semoga anak-anak se-Indonesia dados anak-anak sing cerdas, dados anak-anak sing sae akhlake, apik imane, kuat imane, sae sedayane. Jenengan ndongakno wong se-Indonesia, doa yang kembali itu jumlahnya anak-anak se-Indonesia. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni. Sami kados ngoten, makanya jenengan kalau mendoakan orang lain ojo ragu-ragu, donga mawon. Lah penyakitnya awak dhewe kadang-kadang kan nek ndongakno wong liya rapati ikhlas. Nek ndongakno awak dhewe gedung-gedung didongakno kula dongakne monggo didoakan semoga kemanten berdua jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Keturunannya soli-solisah. Amin. Semua tamu undangan utangnya lunas kabeh. Amin. Ayo, nggih napa mboten? Maka biasakan jenengan mendoakan orang lain. Sak ketoke meripat didongakno. Sak ketoke moto didongakno. Ana wong kok koyoke susah tak dongakno ndang mari urusane. Ana wong ketokane kok rezekine seret tak dongakne tambah lancar rezekine. Doa yang baik akan kembali pada diri kita sendiri. Nggih ngapunten nyuwun sewu, Ibnu Umar niku penggaweane ning pasar senengane ngucap salam. Sampai Tufail niki penasaran. Sampean lapose kok penggaweane ngucap salam? Aku kepengin doa yang baik itu balik nanggone awakku dhewe. Oh alah ngoten to. Makanya jenengan nek kepanggih kalih kancane ngucap salam nggih. Mulai sekarang nek kepanggih kalih tanggane assalamualaikum, kepanggih kalih kancane assalamualaikum. Lah ibu-ibu sakniki kan kadang ora ketemu karo koncone, wah kayak angger bengok. Kula nderek salam sepindah malih sedaya para jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wala quwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhurahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Berbek. Wis seru mbrebek to, pancene tak gawe Berbek. Pokoke kula kepengin ngarani desa iki desa Berbek. Oke jajal, Berbek niku artine napa? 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 Oh, Berbek niku sumbere bek. Sumber napa niku? Banyu. Oh. Nggih. Berarti Berbek niku sumbere bek. Niki ijo-ijo niki rombongan muslimat nggih. Masya Allah. Ancene nek muslimat niku seje, Bu. Napa ciri khasnya muslimat niku kodonge warna ijo, mesti ijo. Lambange wong NU. Nggih mboten napa-napa. Nek rombongan muslimat tumut pengajian ngeten iki kula seneng. Biasanya kan ono fatayat, wonten IPPNU, wonten fatayat, wonten muslimat. Niki fatayat napa muslimat? Muslimat. Bedane fatayat kali muslimat niku napa? Napa? Muslimat tuwa. Mboten. Bedane fatayat kali muslimat niku napa? Bedanya ya aja ngomong tuwa sik talah. Bedane niku usianya. Kalau IPPNU niku kagem lare-lare sing remaja-remaja ngoten niku. Nek fatayat niku kisaran usia 30 sampai 40, sekitar 30, 35, 40, 45 sakmonten. Kalau muslimat itu dari usia 45 sampai sopo ngomong sampai mati. Muslimat itu dari usia 45 sampai pensiun. Makane nek ono ibu-ibu usiane wis lebih dari 45 tahun kok sik gawe seragam fatayat, berarti iku jenenge fatayat kadaluwarsa. Nggih mboten napa-napa. Dados ngeten ibu-ibu sekalian, dereng mantun. Ingkang kula hormati Kepala Sekolah Minu Bapak Mas Jamal Abdul Nasir, ingkang kula hormati Kepala Madrasah Sanawiyah Bapak Nufil Khalili, ingkang kula hormati Ibu Haja Khairun Niswatun Ulwiyah selaku Kepala TK. Ibu Haja Khairun Niswatun iki hadir nggih? Oh, sakit gerah. Ditungakne sareng-sareng mugi-mugi enggal saras. Al-Fatihah.
Pertama, kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen bareng-bareng, monggo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Siang menika kula jenengan saged kepanggih yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Niki insya Allah sehat sedaya nggih? Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab jasmani sehat, rohani sehat, dompete sing dompete ora sehat kula dungakne mulai pengajian dompete kandel kabeh. Sing duwe hutang mulai pengajian utangi lunas kabeh. Sing amine kebanteran utangi tambah akeh. Karena begini, banyak orang susah lisannya mengucapkan alhamdulillah. Akeh wong niku lisane angel ngucap alhamdulillah. Alhamdulillah niku artine napa sih? Alhamdulillah itu segala puji bagi Allah. Alhamdulillah cara basa Jawane matur nuwun, bentuk terima kasih. Kula jenengan sampun diparingi sehat, sampun diparingi kuat, saged kepanggih tenggene mriki niku bentuk terima kasih kali Gusti Allah niku ngucap alhamdulillah. Kan akeh wong niku ora iso ngucap matur nuwun, diparingi ora iso ngucap matur nuwun. Sami kados ngeten Bu, jenengan maringi tanggane ager-ager, semerap ager-ager, ager-ager jenengan paringaken tenggene tanggane Bu, niki kula paringi ager-ager, jawabane tanggane ya Allah, matur suwun ya, suwun-suwun ya Allah, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Wis Gusti Allah sing bales matur nuwun, matur nuwun. Jenengan sing maringi, seneng napa mboten? Seneng. Jenengan maringi tiang, Bu, kula paringi ager-ager. Oh iya, mau ager-ager. Jenengan maringi seneng napa mboten? Mboten. Kira-kira nek jenengan dikengken milih maringi wong pertama apa wong kedua? Pertama. Karena kenapa? Karena tahu terima kasih. Dan ini sudah tertulis la in syakartum la azidannakum. Ana wong kok pinter syukur, diparingi nikmat kok alhamdulillah. Ana wong kok penggaweane ngucap matur suwun, ngucap terima kasih, Allah akan tambah nikmatnya. Wala in kafartum inna adabi lasyadid. Ana wong penggaweane senengane ngersula, diparingi nikmat sik sambat, diparingi nikmat rasane koyok kurang terus. Menilai kenikmatan hanya tentang uang saja, menilai kenikmatan hanya tentang dunia saja, hanya tentang duit saja. Naudzubillahi min, mulane aja gampang sambat. Innal insana khuliqa halu'an, menungso niki pancen penggaweane sambat, diparingi panas sambat, sumuk adem, ra duwe duit, utange akeh. Tiang mriki nggih kados ngoten? Nggih, kula semerap kok wonge nggih kodhong ijo. Ya. Pokoknya nek orang gawe kodhong ijo ya kodhong kuning. Nek ora kodhong kuning ya kodhong abang. Nek ora kodhong abang ya kodhong biru. Boten, nek kodhong ireng iku wonge baik hati dan tidak sombong. Ngaji awan alhamdulillah, sing muni lillah tak dungakno rezekine tambah kathah. Ngaji awan alhamdulillah, kepanasan jenengan lo gak kepanasan, saged ngaji bareng alhamdulillah, tambah ireng. Bagaimanapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu, jawabannya dalem. Ibu,
Ibu. Sampun kenal kali kula napa dereng? Sampun, alhamdulillah. Kenal teng pundi? Nggih. Biasane ningali kula tenggene HP. Mboten nate kepanggih kula blas. Lagek niki. Ya Allah, pantesan koyo gak tau ndelok wong ayu jenengan. Dados ngeten Bu, sing dereng tepang kali kula dalem asma Umi. Jangan salah paham kali namanya kula. Asline nami kula niku panggilane Laila. Lha napa kok sakniki dipanggil Umi? Amargi kathah tiyang salah paham. Dikirane Umi niku mergo larene bendinane nyekel mik makane diceluk Umi, ngoten mboten. Umi niku nama asli kula. Dados rencang-rencang kula biasane nimbali kula Mbak Umi, Dek Umi, utawa jenengan nimbali kula Nduk Umi, mboten napa-napa. Pokoke aja Cece Umi. Ya ora apa-apa. Dalem saking Surabaya kalih Sidoarjo niki tangga. Nggih Bu nggih. Dalem kula kalih dalem jenengan niki sak tangga. Dadi kula paham basane wong Sidoarjo kalih wong Surabaya niku meh-meh padha. Nggih napa mboten? Nek kula ngaos tenggene Jawa Tengahan, biasane kula basane radi ngempet. Soale tenggene Jawa Tengah niku tiange halus-halus. Dadi nek misale kula tanglet ngoten, Bu wonten iki, wonten ngoten. Teng mriki tiange pripun? Ngeten, ngoten. Nek awak dhewe kan mboten ngoten, nggih Bu nggih. Nggih apa maneh wong Sidoarjo, basane kasar gak koyo Surabaya halus-halus. Loh, ngapunten, wong Surabaya niku wonge halus-halus dan lemah lembut. Loh, napa malih wong Surabaya iku ora tau meso lho, Bu. Nek jenengan sampun nate ngaos kalih kula atau pernah bertemu dengan kula sebelumnya, pasti tahu bahwa setiap kula mulai pengajian pasti ada sholawat yang tidak mungkin kula tinggal. Ora mungkin ora kula waca nek gak pas kula lali utawa pas kula gupu. Tapi khusus sholawat niki sedaya khusyuk, hikmat, fokus. Sementara mboten usah diiringi rumiyin, mboten usah dibackingi rumiyin. Khusus sholawat niki ben fokus tenggene suarane jamaah sing khusyuk, sing hikmat. Kula dongakne sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa minhum bi ahlil bad riya Allah. Monggo.
ala Rasulillah ala mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajahe tiyang mriki wajahe wong sugih kabeh. Sugih iman, sugih dunya, sugih ati, sugih harta yang hartanya disedekahkan di jalan Gusti Allah. Kula yakin sing hadir tenggene mriki wong apik kabeh. Ana wong elek kok tumut lenggah tenggene mriki, berarti orang yang pengin dadi wong sing apik. Kula jenengan kempal tenggene mriki, niate lak namung setunggal, pengen tambah apik. Ojo katik niat reno-reno, ampun katik niat neko-neko, tenggene pundi-pundi silaturahim diniati dadi wong sing apik. Niat kumpul-kumpul karo wong apik. Niat kumpul-kumpul kalih piantun ingkang sae. Kaping telu wong kang kumpulana. Innamal a'malu binniyat, segala sesuatu tergantung pada niat. Tapi nderek tanglet jajal kula tanglet tenggene jenengan. Jenengan niki wau budal mriki niat ngaji napa niat nyawang? Jawab sing jujur, jenengan niat mriki niat ngaji apa niat nyawang? Dua-duanya, yo niat ngaji, yo niat nyawang. Nyawang sapa? Nyawang kula. Bu, jenengan nek kepanggih kula nyawang, salaman atau menyapa, mboten napa-napa. Pokoknya aja dijiwiti. Lah kula ndugi mriku kula sing jewet sak pirang-pirang. Jewet titik. Mboten nyampe mriki abang kabeh, Bu. Nggih mboten napa-napa. Kula husnudzon mawon. Paling niate nggih sae. Pancene gemes nggih, Bu, nggih. Nggih. Ditingali tenggene HP kok kaya awake gedhe. Barang ketemu kok dadakno ngono. Sallu ala Nabi Muhammad. Kepengin dadi wong tua sing apik, sing dadekno anak-anak kula jenengan niki sae sedaya. Amin Allahumma. Addibu auladakum ala thalathati hisal, hubbi nabikum wa hubbi ahlil bait wa qiraatil Qur'an. Adibu auladakum ala salasati hisol, wuru ono anakmu 3 hal. Nopo niku? Sing pertama hubbi nabiyikum, cinta dateng Kanjeng Nabi. Bu, jenengan nek kepengin dungane mandi niku kedah gada istiqomah. Harus punya istiqomah. Sedangkan kadang-kadang awak dhewe dikongkon ngelakoni istiqomah sing abot-abot, dikengken ngelakoni istiqomah sing soro-soro niku mboten saged. Contoh poso, ono poso jenenge poso Daud, dina iki poso benjing ora, benjing maneh poso benjing ora, benjing maneh poso benjing ora. Oh kula istiqomah poso Daud kabotan, nggih pun poso sing gampang-gampang. Napa niku? Seminggu ping 2 poso. Napa niku? Senin Kemis. Senin Kemis niku gampang napa angel? Gampang. Tapi nek ana sing muni kula mboten saged poso Senin Kemis, weteng loro, asam lambung, mah dan lain sebagainya. Kalau memang mengganggu kesehatan, ojo poso daripada loro. Nggih pun nek mboten saged poso Senin Kemis pripun? Senin tok. Ora iso Senin tok, Kemis tok. Senin. Wong kari muni tok ae males. Ayo Senin utawa Kemis. Lho napa mboten napa-napa? Mboten napa-napa. Diniati mawon istiqomah, diniati tirakat. Napa kok para kiai, para alim ulama niku dungane mandi-mandi? Karena beliau punya tirakat, punya riyadhah.
ditirakati di. Lah niku bentuk tirakat poso Senin Kemis nirakati anake. Oh, kula mboten saged poso Senin Kemis. Niku saged dibagi kalih bapake. Urunan, mengke bapake nyenen, jenengan ngemis. Oh, kula mboten saged poso niku kabotan. Nggih pun, ampun poso, tangi dalu. Ibu-ibu nek dalu tangi napa mboten? Tangi nggih, alhamdulillah. Lha apa? Pipis. Lah terus mari pipis ngoten niku nyapa? Turu maneh. Berarti wong Brebek iki gak ono tradisi cewek nggih. Mantun pipis, istinja, terus sholat. Oh, tangi dalu mboten saged, saya kerja dari pagi sampai malam, benjing subuh berangkat malih. Jangan bangun malam kalau memang mengganggu kesehatan. Ojo dipaksa, sing gampang-gampang mawon. Napa niku? Maca sholawat. Maca sholawat niku gampang napa angel? Gampang. Dadi anak niki uru ana cinta dateng Kanjeng Nabi. Carane pripun? Sing pertama uru ana maca sholawat. Carane pripun ben cinta dateng Kanjeng Nabi? Maca sholawat. Setelah dia membaca sholawat, membaca tentang sirah nabawiyah atau orang tuanya yang membacakan dan menceritakan. Amargi napa? Ana wong ngaku cinta kali Kanjeng Nabi, tapi orang ngerti sirah nabawiyah. Orang ngerti Kanjeng Nabi niku bapake asmanipun sinten, ibune Kanjeng Nabi asmanipun sinten, lare-lare mboten semerap. Tapi nek tiang-tiang zaman biyen belajar kaya ngono biasane saking pujian. Kanjeng Nabi Muhammad lahire ana ing dina Senin 12 Maulud taun. Masih apal gajah tok ngono. Ingkang rama asmane Sayyid Allah, ingkang ibu asmane Siti. Lho dulu kula jenengan belajar saking lagu-lagu. Lah lare-lare sakniki belajare saking pundi? Ya iso saking lagu-lagu. Wong lare-lare sakniki lagu-lagune ya apik-apik. Kanjeng Nabi Muhammad lahirke ana ing dina Isnin 12 Maulud taune taun. Sik ngapunten. Ket mau jenengan mek apal gajahe tok nggih. Makanya nek wonten lare-lare sholawatan, lha sakniki kan kuwata sing ngilok-ngilokno sholawatan iku. Sing ngilok-ngilokno iku lagu apa iku? Kaping 3 asik. Bocah cilik-cilik iku lagu apa iku duduk sholawatan? Ya memang duduk sholawatan. Sing sholawatan sing pundi? Sanes alamat niku sanes sholawatan. Sing sholawatan sing pundi? Ya Rasulullah salamun. Iku sholawatane cuma digandeng karo lirik ben apa? Bernyanyi sambil belajar. Cuman sing garakno gelo lare-lare sakniki niate budal sholawatan tapi akeh sing ninggal sembayang. Niate sholawatan tapi sholat ditinggal. Ninggal sholat niku termasuk dosa cilik napa dosa gede? Kok jenengan saged ngomong nek ninggal sholat niku dosa gede semerap saking pundi? Dibanding perintah-perintah yang lain, Allah memerintahkan zakat melalui perantara malaikat Jibril. Allah memerintahkan puasa melalui perantara malaikat Jibril. Tapi khusus untuk perintah sholat, Kanjeng Nabi langsung yang diutus untuk datang menemui Allah untuk menerima perintah sholat. Gek ngapunten, dulu sholat kan bukan 5 waktu. Berapa waktu? 50. Bayang nih jenengan sedina sewengi sholat 50 waktu. 5 waktu kadang ninggal. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya. Mau pengalaman?
Kayak ngono kadang sembayang digandeng-gandeng, usolli fardhu subhi wad duhri wal asri wal maghribi wal isya'i, Allahu akbar, langsung dicatat malaikat wong gendeng. Jenengan delok niku masjid-masjid wong Islam. Bangunane api-api, bangunane sae-sae, magrong-magrong, apik tapi ora ana jamaahe. Kalau nderek tanglet masjid tenggene mriki teng pundi? Masjid di sini di mana? Di mana? Dituding, tangane dituding. Mriko. Masjid mriki biasanya sepi nopo rame? Rame. Masya Allah, berarti masjid mriki rame nggih? Jamaah sing biasanya teng masjid nggih sak menten katahe ngaten iki. Kula nderek tanglet, jamaah tenggene masjid paling akeh biasanya sembahyang apa? Paling rame sampai beber kloso itu biasanya sembahyang apa? Sembahyang Jumat kali riyoyo kata pundi? Riyoyo. Berarti jamaah paling akeh sembahyang riyoyo. Sembahyang riyoyo niku hukume wajib napa sunnah? Sembayang subuh niku hukume sunnah napa wajib? Tapi jamaahe akehan subuh apa riyaya? Napa? Soale kelambine, mukenae, kalunge, gelange, tapi utange akeh. Gek ngono ku wonten lho, Bu. Ana wong ku kate riyaya niku dibelan-belani utang gawe tuku emas. Mengko bakdo riyaya didol maneh. Dulu itu tidak masuk di logika saya. Lapo ya? Wong iku kok sampai tuku emas gawe pamer. Lapo kok dibelan-belani utang gawe pamer? Ternyata gawe pamer pas wayahe sembayang riyaya. Soale wong gawe gelang ambek sing orang gawe gelang niku gerak-gerike beda. Nek wong duwe gelang biasanya njaluk sepuroe rada unik, sepurane ya, Mbak. Ayo, nggih napa mboten? Nggih, tiyang mriki wonten sing kaya ngono. Wonten kula semerap tiyange gitu-gitu mriki to nggih. Nggih, wonge gawe kodhong apa? Ijo, mau janjiane ijo. Aja ngomong ireng. Baleni maneh. Wong sing kaya ngono ki biasane wonge gawe kodhong apa? Sik, nang kene sing gawe kodhong ireng ora mek aku tok. Akeh sing gawe kodhong ireng, jajal kodhong irenge ning nisor panggung apa ning dhuwur? Wonge ning dhuwur panggung. Ora mek aku tok. Jajal kodhong irenge ngadeg apa longgo? Ora ono sing ngadeg nang kene. Sallu ala Nabi Muhammad. Babakan masalah hutang jenengan kedah hati-hati. Soalnya Kanjeng Nabi niku nate boten purun menyolati orang yang punya hutang. Jadi ana wong mati ninggal hutang, Kanjeng Nabi boten purun nyolati. Iki adzan dereng. Dereng nggih? Dados pernah suatu ketika Kanjeng Nabi niku duduk-duduk di pojok kota Madinah. Terus wonten sahabat niku ngangkat keranda. Semerap keranda nggih. Keranda niku nek basa Jawa napa? Pendoso. Kerondo. Wonten pendoso. Diangkat kali para sahabat. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ngoten. Terus wonten sahabat niki nyopo tenggene Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. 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 Kom. Weh. Pripun sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Disaut nggih nek wonten salam nggih. Wonten sahabat nyapa tenggene Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Kula ngaturin jenengan untuk menyolati jenazah ini wahai Rasulullah. Rasulullah jawab nopo? Rasulullah tidak tanya wong iki piye akhlake,
Wong iki piye karo anak-anake? Wong iki loman apa ora? Mboten tengkut ngoten. Sing ditanyakan Rasulullah napa? Wong iki duwe utang apa ora? Tiang niki nggak ada utang napa mboten? Sahabat jawab, "Mboten ya Rasulullah, orang ini tidak punya hutang." Akhirnya Rasulullah purun nyolati. Jenazah kedua datang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Assalamualaikum. Ya Rasulullah, kula ngaturin jenengan untuk menyolati jenazah kedua ini wahai Rasulullah. Rasulullah jawab napa? Tiang niki gak ada hutang napa mboten? Gadah njeng Nabi. Lah terus ono harta sing ditinggalkan napa mboten? Terus mantan ngoten, sahabat jawab, wonten Kanjeng Nabi, niki kepireng-kepireng warisane nggih kathah. Anak-anake nggih sedaya angsal warisan. Napa jawabane Kanjeng Nabi? Warisan aja dibagikno ning anak-anake dhisik. Warisan niki sampean gawe bayar utange dhisik, nembe dibagekno ning gone anak-anake. Niku sing bener. Nggih kadang-kadang kan ono wong tua sedo, anak-anak gopoh bagi warisan tapi ora ono sing gelem bayar utang. Dibayar nih utangnya rumiyin damel harta warisan terus dibagi. Mantun ngoten, Kanjeng Nabi setelah hutangnya dilunasi, Kanjeng Nabi poro nyolati. Jenazah yang ketiga datang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jeng Nabi kula ngaturin jenengan ngimami salat jenazah menika. Kanjeng Nabi jawab nopo? Tiang niki nggak ada hutang nopo mboten? Nggak ada jeng Nabi. Ada harta yang ditinggalkan nopo mboten? Mboten wonten jeng Nabi. Pripun? Jawabannya Kanjeng Nabi nopo? Monggo sahabat jenengan salati piyambak mawon. Kula mboten tumut. Kanjeng Nabi mboten purun. Disolati mawon sahabat, monggo sareng-sareng sedaya nyolati, tapi Kanjeng Nabi mboten tumut. Akhirnya nopo? Ono salah siji setunggal sahabat niki nangis mesake karo jenazah niki wau sing ora disolati kali Kanjeng Nabi. Nangis wonge. Jeng Nabi, kula saaken kali jenazah niki nek mboten jenengan solati, utange jenazah niki ben kula mawon sing bayar. Akhirnya nopo? Dibayar kali sahabat, Kanjeng Nabi nembeh poro nyolati. Berarti masalah hutang niki ora demeh-demeh. Duduk masalah biasa-biasa. Realita yang terjadi, seringkali kita tahu ono wong iku wani utang tapi ora gelem bayar. Gek saniki sing utang niku luwih jahat daripada sing utangi. Ayo nggih napa mboten? Wayahe botoh, masya Allah. Koyok orang paling teraniaya di dunia. Mbak, aku silih ono duit, Mbak. Sopo maneh sing nyilih aku nek gak sampean, Mbak. Sampean iki wong apik, Mbak. Aku nyeleh kok Mbak nyeleh piro? 1 juta. Yo tak selangi, akhirnya diselangi. Barang wayahe bayar, Mbak, duwite wis ana apa urung? Halah, duit semono ae dijaluk. Wonten napa kathah? Tiyange nggih ndugi ten mriki. Wonge gawe kodhong apa? Ireng. Sallu ala Nabi Muhammad. Ke awas Bu, kalau jenengan sendiri tidak aware, tidak peduli dengan babakan masalah hutang, awas nurun nanggone anak-anake. Titik akeh, anak itu melihat bagaimana orang tuanya berperilaku. Sami kados begini, ana wong tua, loman, sing diajarno nanggone anake, niku ngeten, anak gak ada roti. Le, rotine sampean ana siji, koncone ana pira? 5, bagi 5. Sret, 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 bagi koncone, bagi 5. Nak wong tua, kadang kan ono, ibu-ibu ki kaya ngene, ana roti siji, singgakno ora ana tunggale. Ngono wi anak yo ndelok lho, Bu. Ningali bagaimana orang tuanya berperilaku. Napa kok lare-lare sakniki kathah sing nglawan kalih gurune. Kathah lare-lare kok jambal tenggene gurune. Wi mergo wong tuane mendukung kesalahan anaknya. Anaknya salah, ora diseneni, malah dibelo. Jenengan angen-angen, zaman biyen, kula paringi contoh. Ono arek, ono murid nakal, ono gurune nulis nanggone papan tulis, dadak sirahe dilebokno roke gurune. Terus diseneni kalih gurune digepuk gawe penggaris, pek.
Anake nangis mulai wadul nanggone bapake. Bapak, aku digebok karo Bu Guru, Pak. Kula jak angen-angen niki nek terjadi zaman biyen sing diseneni kalau karo wong tuane, anake napa gurune? Anake. Yakin anake sing diseneni. Kok sampean iki lho dikepok karo gurune kok tambah nangis. Sapa sing salah? Sampean sing salah. Balik nang sekolah. Wong tuane ngomong nang nggone gurune, "Ngapunten Bu Guru, anak kula ndablek. Jenengan elingno nek pancen anak kula salah." Niku wong tua zaman biyen. Nek wong tua saniki, anak digepok kali gurune pek gawe penggaris, anake mulai, "Bapak, sing diseneni anake apa gurune?" Gurune. Makane sakno guru-guru sakniki niku, Bu, kuru-kuru. Ngenes ra karu-karuan. Wong dedek murid ya soro, dedek anak ya soro, wali murid jek katik nyeneni gurune. Semerap jenengan ana wali murid sing nglaporno gurune nang gone polisi. Ya Allah cek mirise rek. Makane jenengan nek ana Bu Guru kula nyuwun tolong, Bu Guru, Pak Guru dihormati. Ya wis minimal jenengan sing gati lah karo semerap basa gati nggih. Gati itu ya gati itu gemati. Sing gati kali gurune sing gati. Soale napa sing minterno putra-putri kula jenengan nggih menika gurune. Ngoten nggih Bu nggih? Nek anak api ya Allah jenengan sedo ana sing ndongakno kabeh royokan ndongakno anak